Mugi-mugi akan kita masa Ramadan, amal Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan siap kabeh sangaliku sapunika insaipun kapur sekawan langkung 1 menit. Insaipun kapur sekawan langkung 1 menit. Sahur sebidah malih ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan Masjid Baitul Huda ingkang ninjakaken pada siang Ramadan lan ingkang derek sahur kula aturi sumangga enggal-enggal sahur. Amargi sauniku wonten berkahipun saking Allah Subhanahu wa taala lan medalipun santawi sampun tabuh tiga. Alhamdulillah hakim kita Ramadan tahun ini sampun temuku siap dinten kaping 29. Mugi-mugi hakim kita Ramadan amal Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan siap kaping 29 sapunika insaipun tabuh sekawan langkung 1 menit. Insaipun tabuh sekawan langkung 1 menit. Sahur makaten matur suwun mugi-mugi dadosaken kauningan ihdinas siratal mustaqim lutufikan hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.